Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa ni'ma. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Wallahu dzu fadlin 'alal mu'minin wallahu dzu fadlin 'azim. Innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Fangkolabu mongko padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat. Fangkolabu mongko padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat. Roja'u tegese padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat mim badrin saking pasar Badar. Aimin suki Badrin. Binikmaten kelawan nggawa kenikmatan. Rupane kuliye dagang diparingi untung sing gedhe. Binikmaten kelawan nggawa kenikmatan minallahi saking Gusti Allah. Wa fadlin lan nggawa kanugrahan saking Allah, oleh kenikmatan saking Allah. Rupane wong-wong kafir ujug-ujug atine do keweden dhewe-dhewe terus do bali ora wani ketemu karo wong Islam. Oleh kanugrahan saking Gusti Allah bisalamatin sebab selamet, waribhin lan oleh kauntungan. Jadi selamet ora sida perang, teroleh keuntungan sing gedhe. Lam yamsashum kang ora mekenani hum ing Kanjeng Nabi lan sahabat. Lam yamsas kang ora mekenani hum ing Kanjeng Nabi lan sahabat suun apa perkara kang ala, suun apa musibah utawa perkara kang ala nyatane mingkotlin, nyatane den pateni au jarhin utawa ditatoni. Jadi tidak apa menerima musibah sama sekali, cek iku berupa terbunuh utawa apa terlukai. Sebabe wong kafir keweden sadurunge nyerang wong Islam wis do balik Leh. Wataba'u lan padha anut sapa Kanjeng Nabi lan sahabat ridwanallahi ing ridhone Gusti Allah, bitaatihi sebab taat Allah, wa rasulihi lan utusane Allah, fil khuruji ing dalem metu. Orang-orang mukmin, Kanjeng Nabi, para sahabat oleh ridane Gusti Allah, radhiyallahu anhum waradu an. Sebab uliye padha anut maring Gusti Allah lan anut maring utusane Allah. Wallahu tawi Gusti Allah dzu fadlin iku zat kang paring kanugrahan. Dzu fadlin iku zat kang paring kanugrahan azimin kang agung. Ala ahli taatihi ing atase wong kang ahli taat maring Allah. Ala ahli taatihi ing atase wong kang ahli taat maring Allah. Allah Maha memberi anugerah yang besar kepada orang-orang yang taat kepada Allah. Innama dzalikum anging pestine utawi mengkono-mengkono menusa kafir. Annasika sing sapa jengene Nu'aim bin Mas'ud Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i utawa Abu Sufyan sakbalane. Innama dzalikum anging pestine utawi mengkono-mengkono Abu Sufyan sakbalane utawa Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i, ayil qailu tegese utawi wong kang ngucap lakum maring sira kabeh, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Iku alqailu ayil qailu tegese utawi mengkono-mengkono wong kang ngucap lakum maring sira kabeh, innan nasa saktemene pira-pira manusa. Lah iki innan nasa iki sing dimaksud wong siji, innan nasa saktemene Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i gembonge wong kafir ila akhirih. Ana. Mulane wong iku nak pemberani iku diomongi sapa wae ya tetep ora gentar. Iku ana syairan ngene, inna qaumi tajamma'u ala qatli tahaddasu wa ma ubali bi jam'ihim kullu jam'in muannasu. Piye inna qaumi tajamma'u ala qatli tahaddasu wa ma ubali bi jam'ihim kullu jam'in muannasu. Dadi wong dadi kesatria, dadi pendekar, diancam sapa wae tidak takut. Inna qaumi satemene kaum ingsun, ya iki aku maknani syair mau. Iku tajamau padha kumpul, do rapat. Uli rapat lah apa ala qatli ing atase mateni ingsun tahaddasu padha rembukan sapa kaum akeh do rapat jarene aku ape dipateni. Terus syair wa ma'ubali lan ora merduli sapa ingsun bijam ihim kelawan kumpulane kaum, ora tak peduli aku ape dipateni diancam aku guyu wae sebabe mati urip iku hake Gusti Allah, nak urung wayahe mati ya ora mati. Nggih ta ora? Wa kamin sahihin yamutu bi ghairi illatin wa kamin alilin ya'ishu ila dahri. Akeh wong-wong sing sehat Tanpa penyakit, tanpa apa, ujug-ujug mati. Ana ta ora? Akeh wong sing wis penyakitan kejet kuadrat. Apa iku bahasan desa. Wong wis penyakitan bertahun-tahun berbaring di atas bale, gegere nganti boroken perkara kesuweneng turu. Neng ya'isyu ilad dahri. Ijeh suwe uripe, jarak mati-mati nganti keluargane do ndonga-ndonga, diwacakna Yasin ora mandi, bar diwacakna Yasin malah tambah sehat. Kurang mantep, wacakna surat Ra'du, bar diwacakna Ra'du malah tambah sehat. Nganti pirang-pirang tahun ora mati mati. Lah nek wa ma'ubali bijam'ihim, ora tak peduli ape do kumpul bahas-bahas ngancam-ngancam mateni aku. Kullu jam'in mu'annasu, wong iku nak maine kroyokan, kumpulane wong akeh iku mu'annasun, kaya wong wedok. Wong wedok iku identik dengan sifat yang lemah, ya ora? Lemah. Tapi ya akeh saiki wong wedok sing kuat-kuat, ya. Oh, wong wedok sing dadi tentara, polisi ya akeh. Nah, iku identik luwih akeh lemah wong wedok daripada wong lanang. Lah, iki ngono. Diancam karo Nu'aim bin Mas'ud Al-Asja'i, gerombolane wong kafir Abu Sufyan CS, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wong-wong kafir iki wis do siap-siap, do siap panah, siap pedang, siap tombak ape merangi wong Islam. Kowe wedya karo wong-wong kafir iki mau. Bareng diwedeni ngono, fazadahum imana, malah tambah yakine karo Gusti Allah. Wa ma ubali bijam'ihim kullu jam'in mu'annasu. Ngono. Akhire keweden wong-wong kafir iki, keweden, ora sida nyerang Kanjeng Nabi sak balane. Akhire Kanjeng Nabi sak balane do bali maring omahe dhewe-dhewe binikmatin minallahi wa fadlin, kelawan gawa nikmat, kelawan gawa kanugrahane Gusti Allah, ora entuk musibah, dipateni ya ora, ditatoni ya mboten, tur padha anut ridhone Gusti Allah, sebabe namung Gusti Allah sing paring kanugrahan sing paling gedhe. Innama dzalikumus syaitan. Anging pestine utawi mengkono-mengkono Nu'aim bin Mas'ud Al-Asja'i sakbalane Abu Sufyan CS Al-Qail lakum innan nas, sing padha ngucap lakum maring sira kabeh innan nasa sak temene Nu'aim ila akhirihi, iku asyaitanu, iku balane setan. Yukhawifu kang meden-medeni hale nggih, yukhawifu hale meden-medeni sapa setan kum ing sira kabeh. Kowe diweden-wedeni ben apa auliyaahu, yukhawifu meden-medeni sapa setan kum ing sira kabeh auliyaahu ing pira-pira balane syaitan al-kufara kang padha kafir. Dadi iku terore setan, kowe diweden-wedeni karo bala-balane setan sing kafir kafir. Fala takhafu mongko aja wedi sapa sira kabeh. Hum ing syaitan. Hum ing syaitan sak balane Abu Sufyan sak balane. Wa khafu lan wedya sira kabeh ni ing ingsun Gusti Allah fitarki amri, ing dalem ninggal perintah ingsun. Ngono ya. Iki dadi santri iku kudu napa? Mempunyai keberanian yang besar, harus mempunyai keberanian yang besar, mempunyai keyakinan yang tinggi. Fitarki amri ing dalem ninggal perintah ingsun. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh mukminina iku padha iman sira kabeh hakon kelawan bener. Wala yuhzinka bidhamil ya yuhzinka wa kasriza kasraiza, berarti yuhzinka saka kata-kata ahzana yuhzinu. Wa bi fathiha lan kelawan fathaiha wala yahzunka wa dhammiza min hazinahu lughatan fi ahzanahu. Dadi qiraate wala yahzunka. Kowe nak ngaji wala yahzunka, tapi qiraah sab'ah wala yuhzinka. Tapi kowe ora kena maca wala yuhzinka, maca ya wala yahzunka. Wala yahzunka lan aja nusahake ka ing sira bidhamil ya bidomah ya wa kasriza, iki fi qiraatin. Wa bi fathya lan kelawan fathai ya, dadi sing qiraatuna qiraah iki ta yahzunka. Wa dhamizza zaid dhammah, dadi diwaca yahzunka min hazina saking lafal hazinahu. Lughatan ing dalem siji bahasa fi ahzanahu ing dalem lafal ahzanahu. Aja nusahake ka ing sira Muhammad apa alladzina, apa wong akeh, sapa wong akeh yusariuna kang padha cepet-cepet sapa alladzina fil kufri ing dalem kufur. Dadi ana wong-wong padha mlebu kafir niki Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi Gusti Allah aja muk susahno. Ya kauna tegese padha tumiba sapa alladzina fihi ing dalem kufur sarian hale cepet-cepet. Binusratihi wa hum ahlu Makkah. Binusratihi sebab menangi kufur. Wa hum utawi alladzina kawa binusratihi sebab nulungi kufur. Wagum utawi alladzina wong-wong sing cepet-cepet mlebu kufur iku ahlu Makkah, iku penduduk negara Mekah jaman nika, jaman isih jahiliyah sadurunge padha masuk Islam. Awil munafiquna utawa pira-pira wong munafik, wong-wong munafik sing dipimpin dening sapa? Abdullah bin Ubayy bin Salul kang omah ketoke Islam bareng dijak perang Uhud, tengahe dalan do begal provokasi balane dikon balik muleh, akhire ada 300 orang Islam sing ikut melok grombolane Abdullah bin Ubayy bin Salul. Aila tahtamma tegese aja susah sapa sira Muhammad. La tahtamma tegese aja susah sapa sira Muhammad likufrihim krana kufure ahlu Makkah, likufrihim krana kufure alladzina. Innahum satemene alladzina yusari'una layadurru iku ora bakal melarati. Layadurru iku ora bakal melarati sapa alladzina Allah ing Gusti Allah syai'an kelawan babar pisan, sedikit pun tidak akan memberi bahaya kepada Allah. Bi fi'lihim sebab penggaweane alladzina yusari'una. Wa innama yadurruna lan angin pestine melarati sapa alladzina anfusahum ing pira-pira awak dhewene alladzina. Dia tidak akan membahayakan Allah, tapi dia menjerumuskan dirinya sendiri dalam bahaya dan kemelaratan. Yuridu ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Ala yaj'ala ing yen ta ora ndadekake sapa Allah lagum maring alladzina yusari'una fil kufri. Lagum maring alladzina yusari'una fil kufri hadzan ing bagian ay nasiban. Tegese ing bagian fil akhirati ing dalem akhirat. Ahil jannata tegese ing swarga. Besok ning akhirat ora dibagi apa-apa, ora diweki swarga. Falidzalika monggo krana arahe mengkono-mengkono Allah ya ja'ala lahum hadza. Monggo krana arahe mengkono-mengkono Gusti Allah ora mbagei. Khadzala ngenjarake sapa Gusti Allah hum ing alladzina yusari'una fil kufri. Wong-wong sing cepet-cepetan mlebu kufur iku besok ning akhirat ora dibagi napa bagian swarga ning akhirat. Mulane dinjarno karo Gusti Allah. Walahum lan iku keduwe alladzina yusari'una adzabun utawi siksa azimun kang banget gedene. Azimun kang banget gedene finnari ing dalem neraka. Finnari ing dalem neraka. Wong-wong sing ngene iku dicawisi siksa sing banget gedene ing dalem neraka. Uripe kepenake ning donya tok, tapi ning akhirate ora entuk bagian. Innal ladzina ishtarawul kufra bil imani lan yadurrullaha syai'a walahum adzabun alim. Innal ladzina satemene wong akeh ishtarau kang padha ngijolake sapa alladzina. Innal ladzina satemene wong akeh ishtarau kang padha ngijolake sapa alladzina. Dadi syirak utawa syarak utawa istirak iku maknane mubadalah, ijol ijolan. Al kufra ing kufur bil imani kelawan iman, ai akhadhu tegese padha ngalap sapa alladzina hu ing kufur badalahu hale dadi gantine iman. Sing dialap kufur, milih kufur daripada iman. La yaduru ora mlarati sapa alladzina Allah ing Gusti Allah bikufrihim sebab kufure alladzina syai'an kelawan babar pisan. Wis ora mlarati maring Gusti Allah sedikit pun. Walahum lan iku keduwe alladzina adzabun utawi siksa alimun kang banget larane. Ai muklimun tegese kang nglarakake. Wong-wong sing kafir sing imane diijolno kufur iku ora mlarati Gusti Allah tur bisa untuk siksa sing apa banget larane. Wala yahsabannal ladzina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma walahum adzabum muhin. Wala yahsabanna lan aja nyono temenan. Wala yahsabanna lan aja nyono temenan bil ya kelawan ya yahsabanna. Wa ta lan ta. Berarti wala tahsabanna. Sapa alladzina? Sapa wong akeh? Nak tahsabanna alladzina ing wong akeh ngono. Nak tahsabanna maknane sapa sira? Nak yahsabanna alladzina dadi fa'il. Wala yahsabanna lan aja nyono temenan sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Annama numli ing sak temene uliye nyrantekake sapa ingsun. Dadi ora ndang disiksa-siksa iku jenenge nyrantekno, diberi waktu. Annama numli ing sak temene uliye nyrantekake sapa ingsun ai imlaana tegese uliye nyrantekake sapa ingsun Gusti Allah lagu maring alladzina. Gene orang-orang kafir kok tidak segera disiksa, kok dinjarno. Iku lagu maring alladzina bitatwilil a'mari kelawan dawakake pira-pira umur. Bitatwilil a'mari kelawan dawakake pira-pira umur wa ta'khirihim lan ngakhirake alladzina. Wong-wong kafir delalae umure do dawa-dawa, kelakuane nglarakno ati, do ngrusak wong Islam, do ngrusak agama, tetapi ora mati iku khairun. Aja muk nyono nak ngene iku khairun. Jangan kamu duga bahwa mereka dinjarno Gusti Allah diberi umur panjang iku khairun luwih bagus. Li anfusihim maring pira-pira awake alladzina. Jangan kau duga bahwasanya mereka dibiarkan masih hidup itu lebih baik. Wa anna Utawi lafal anna wa ma'mulaha lan lafal kang dingamalake lan lafal loro kang dingamalake anna iku saddat ngenggon-ngenggoni apa anna wa ma'mulaha masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro fi qiraati tahtaniyati ing dalem bacaan kang nganggo ya di titik ngisor, fi qiraati tahtaniyati ing dalem bacaan kang nganggo ya di titik ngisor. Wa masaddasani lan ngenggoni maf'ul kang kaping pindho, wa masaddasani lan ngenggoni maf'ul kang kaping pindho fil ukhra ing dalem qiraah kang liya, qiraah sing nganggo tak. Di iku kan walayah sabana iku ana sing bil ya, ana sing bitta. Innama numli angin pestine ncrantekake sapa ingsun, numhilu tegese ngenjarake sapa ingsun lahum maring alladzina kafaru iku liyazdadu supaya padha tambah-tambah sapa alladzina kafaru. Liyazdadu iku supaya tambah-tambah sapa alladzina kafaru apane isman dosane. Dadi dinjarno kelau supaya dosa-dosane saya tambah, nak dosane saya tambah ya nerakane saya lara. Bikasratil ma'asi kelawan akiye pira-pira dosa. Bikasratil ma'asi kelawan akiye pira-pira dosa. Walagum lan iku keduwe alladzina kafaru azabun utawi siksa muhinun kang ngasorake, muhinun kang ngasorake, zu ihanatin kang anduweni asor fil akhirati ing dalem akhirat. Besok wong-wong apa wong-wong kafir saya tambah-tambah dosane diparingi siksa sing sangat menghinakan. Maka Allahu liyadharal mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamizal khabisa minat thayyib. Wa ma kana Allahu liyudli'akum 'alal ghaibi walakinna Allaha yajtabi mir rusulihi man yasha'. Fa'aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim. Sadaqallahul 'azim. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.